disepoti aja dipleroki irama seger. Oh ya. Monggo Adik Lintang Kairu katuran jumeneng wonten ing sasana budaya. Aja dipleroki. Ras. Cara aja ditinggal kapribaden ketimuran Bakoke kari ing jaman Sekali lagi Mas Arya ing bakoka iku budaya aja ditinggal kapribaden ketimuran Bakoke kari ing jaman ya sing eling ing bakoka iku budaya Matur nuwun. Wilujeng dalu Dik Lintang Kairu. Nggih, wilujeng dalu ugi Mas Dalang. Bagaimana kabarnya? Alhamdulillah kabare sehat yuk. Alhamdulillah, dangu mboten kepanggih nggih Mas. Nggih, lama tidak jumpa. Kabare Dik Lintang sehat to, Dik? Alhamdulillah juga sehat. Nggih. Tamu kangen kalih kru Asta Brata. Betul. Nggih, Mas. Aku ki kelingan Dik Lintang. Aku ki kelingan zaman sampeyan pertama-tama ikut nyinden karo Mas Akbar. Biyen jek cilik banget sak benik tek ngono kae. Dan sak benik ora ketok disawang ngoten niku. Nggih. Saiki saya gedhe, saiki saya dewasa. Kelas pinten, Ora? Alhamdulillah sak menika kelas tunggal SMA. Wes, kelas setunggal SMA. Nggih. Nggih, bimbinganipun rencang-rencang Asta Brata. Alhamdulillah matur nembah nuwun sangat kula Mas. Aja lali njaluk bimbingan ning aku, Nduk. Walah, mila to Mas. Sinden nek gelem njaluk bimbingan ning aku iki biasane wah dadi no. Dadi apa? Dadi cangkem. Nah, iya. Nggih, alhamdulillah sak menika sowan dateng Sumberjo. Desa Sumberjo nggih, Sanan Kulon Kota Blitar. Salam-salam dhisik, Dik. Nggih, saderengipun ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bapak Ibu sedaya sedanten, bapak-bapak, ibu-ibu yang cantik-cantik nggih. Sugeng dalu. Sugeng dalu. Alhamdulillah wau sonten sampun mirengaken pengajian nggih. Nggih, pengajian. Nggih. Saking Ibu Ustazah Karisma. Ibu Aja Karisma. Alhamdulillah. Saya sangat kula mirengne Mas. Nggih, ndongane napa, Dik? Kagem warga Desa Sumberjo sing menika dalu sak mangke ngadani adicara bersih desa ta nyadran. Bersih desa. Nggih, semoga kedepannya Desa Sumberjo semakin maju, semakin jaya menjadi desa yang lestari. Amin. Guyub rukun, berkah limpah roh jinawi. Alah nggih. Ngaten iki sampean iki sesuk ngono iki ya sekolah, Dik. Sekolah, Mas. Nggih. Bengi nyinden esuk sekolah. Ngaten niku napa teng sekolah ora ngantuk, Ora?
Ya ngantuk turu ning ngisor meja ngono kuwi lho. Oh iya, dadi wis pancen diniati ngabdi ning seni budaya dadi sinden ya, Dik. Nggih. Sing penting pendidikane aja keri. Nggih mboten, Mas. Mas Akbar biyen yo ngono. Pripun? Bengi ndalang esuke ya to. Esuke turu. Esuke ya sekolah. Senajan ngantuk kaya ngapa ning pendidikan itu prioritas. Nggih, Ilmu kuwi ora prioritas. iso entek ning bondo iso entek. Ngaten nggih. Ya, betul sekali nggih. Jurusan apa? SMA IPA utawa IPS? IPA. IPA. Nggih. Ilmu pengetahuan alam. Nggih. Besok rencana setelah lulus SMA apa ya kuliah, Dik? Kuliah Mas insyaallah nggih. Nek Yon doanya. cita-cita sementara kuliahe ning ndi? Pengene gambaran walaupun kelas 1 mesti wis punya gambaran aku kuliah ning kene. Nggih. Di mana ya, Mas? Tebak sik. Nek sinden ya mesti nebakku ning isi Solo. Isi Solo, boleh. Teng Jogja Mas insyaallah. Semoga nggih. Kok adoh men to Jogja, Solo enek kok Jogja. Lah pengene teng mriko. Oh iya. Oh iya, ning TikTok kowe jaremu anu, Napa? gandeng jalan Yogyo. Ora apa-apa, cah eneme ora apa-apa. Ora apa-apa. Biarkan netizen berkata apa, sing penting terus mengabdi di seni dan budaya. Nggih, amin amin. Tetap menguri-nguri budaya Jawa nggih, Mas. Pacaran gak apa-apa, sing penting pacaran yang positif. Wah, begitu ya? Nggih. Kayak Mas Akbar ki pacarannya sangat positif. Wah, positif ya. Biyen nek saiki ora Saiki? pacaran. Ora. Fokus ya, Mas ya. Fokus. Ayo, Dek, guyon karo nembang. Iki permintaane Nggih. Bapak Lurah aku Oh kepengin nggih, diucapkan Ah, ah, sugeng ah. dalu kagem Bapak Lurah ingkang pundi? Bapak Lurah Oh sing nggih, sugeng dalu Bapak. Oh ala wau sampun pinanggih kula teng wingking lho, Mas. anggen no. Tapi dereng disangoni lho, Mas. Wah, yongko. Kabeh wis disembadani disumbutke. Nggih. Iki pilihan permintaan saka Bapak Lurah. Ning sampean bawa sik ya. Nggih. Ana podang kuning, ana karangkates, lali janjine kembang rawe apa caping gunung. Monggo dipilih sik. Ayo sing mbok bawani sik apa? Apa? Podang kuning mawon? Podang kuning boleh. Nggih. Heeh, dibawani. Nggih, khusus Bawa. kagem Bapak Lurah nggih, Bapak. Kersane mboten ngantuk lho, nggih. Podang kuning bawani yen ora kleru Asmarandana. Smarandana, nggih. Ya. Monggo, yuk. Nadyan wujud temong peksi Alus manis tor merak ati. Tapi aku juga setuju, Dek, nek besok kuliahmu ning isi Jogja aja ning isi Solo. Pripun Kang Mas? Ayo ning isi Jogja wae aja ning isi Solo. Oh nggih, amin. Nek ning isi Solo iku dipangan karo luwak-luwak. Kalau walu lagi. Aku iso ngomong ngene iki mergo Masmu Akbar iki biyen yo mantan lupa. Cakep aja. Guyu aja. Lanjut. Pasaingkan golek isi podang jana
goleki si podang jenar. Jenar niku napa, Dik? Kuning. Jenar niku kuning niku basa Kuning. Kawi. Nek wilis ki apa? Werna apa? Napa? Hijau, Wilis sanes. ya, wilis ijo kuwi Oh, basa nggih. Kawi, basa. Kawi. Nek ijo kuwi wilis, nek kuning kuwi jenar. Jenar. Nah, diwarai. Lah ijo karo kuning. Hah? Ijo karo kuning. Wilis jenar. Ya. Terus Iba bunga hing atiku nyanding bisa dadi tombo Asmarandana podang kuning sampun katur. Wau bidal mriki kalih sinten Dik Lintang? kalih ayah kalian ibu. Oh, ya kalian. Nggih. Sok nek wis rada gedhe kuliah sok ben ora ngrepotke bapak ibu ki budal dhewe. Oh, kok sendiri? Ya sendiri, maksudnya belajar mandiri. Wah, nggih. Apa diterne salah satu penabuhku ya kena. Mergo salah satu penabuhku ki ada yang memfavoritkan Dik Lintang Kairo. Wah, sinten? Sinten Mas, sinten? Yaitu adalah ayahe Wara. Sing nabuh saron niku jan favorit kali jenengan. Waduh. Pokoke kacek sitheng nek ora Dik Lintang ora. Mula tak aturne lagune langgam podang Kuning. podang kuning. Ayo Nggih. hiburen podange Mas Tiar. Mas Tiar, Mas Tiar. Yo buka celuk langgam dhisik. Heeh. Mangga ayo Dik Lintang podang kuning minangkani pamundhitipun Bapak Sunari Bapak Kepala Desa. Ya yuk dados. Iso awan ning omah wis ora kerasan kaluyuran anggoleki sing tak sayang mubang miterang gonku goleki ora krasa iso awan nganti bengi Iman yen nganti liya kang nyayang Kleyang tak sawang mencak ing ngepang Kekancangan terindik saka kadoan sarwi ngoceh dewe ngalih pencokan Wilakai tak suwon mbak ojang ngicik podang kuning agawe pikirku komeng seret pirang tak sawang tambah manis tiba bunga yen katon nyanding slirane ora bakal atiku keki wong liyan yen si podang adutut ati kepranan Naramanda atiku tansaya Yuk. daterang tasranani sekat mulut Astaga
kok bunga Andukan hati Senaramanda hatiku tan saya dotra Kasenani sempikatku Wah, luar biasa. Dik Lintang, Nggih. mbok menawi karenan ing penggalih Bapak Kepala Desa katuran minggah wonten ing pepanggungan. Oh, nggih, Boten Bapak. kita nggih sepatah dua patah kata. Sepatah dua patah. Komentar bagaimana pagelaran wayang kulit pada malam hari ini. No? Nggih, monggo katuran minggah datang pepanggungan Bapak Bapak, Lurah. Bapak Kepala Desa. Kepala Desa. Pak nggih. Sunari, semoga wawan pangandikan. Mumpung niki diabadikan lewat live streaming Bapak. Nggih, monggo. Kula aturi minggah wonten ing sasana budaya Bapak ngaturaken sepatah dua patah kata nyuwun dawuhipun. Duduk, monggo. Nggih, sugeng dalu Bapak Kepala Desa. Nggih sugeng dalu, Nggih. Nduk Bintang. Nggih, Niki kalih sinten, lho? Kula? Ayah Ibu. nggih kalih Bapak. Sampun nggih ayah Ibu. Dalu? Mboten mlebet. Ayah Ibu. Ayah Ibu datang wingking Oh gitu. Bapak. Nggih. Wilujeng dalu Pak Lurah. Nggih sugeng dalu. Ah, pripun nyuwun dawuh, nyuwun sepatah dua patah kata. Kados pundi komentaripun pagelaran wayang kulit pada malam hari Nggih, ini. kesan Monggo. dan pesannya Nggih Bapak. nyuwun ngapunten. Nggih terkait kalian pagelaran wayang kulit. Ki dalang Akbar apa Akbar Syah Alam. Saalam Nggih. kalian Nduk Lintang Kairo. Nggih. Dan kampun memangnya banyak niki kehendak masyarakat termasuk kaum ibu Oh, ngaten nggih, nggih. pengen koyok nopo toh daripada namung liwat nopo kuwi jenenge HP, YouTube YouTube, apa? YouTube, nggih. YouTube. Kan penasaran Penasaran daripada penasaran ditekake. das kula sewanteng jenengan kalih Alhamdulillah. Nduk Kairo kan ngoten Nggih, awale matur ngoten sembah niku. nuwun Dados Bapak. kawat sama perintah desa namung nuruti kehendake utamane kaum ibu. Lah kinten-kinten cocok napa mboten, Pak? Nggih. Yo, piye to? Mau jenenge diundang rene ora cocok nggih. Yo Tahun kudu ngarep cocok. dalange mboten ganti, setuju napa mboten? Bangga setuju. Nah, setuju. Bangga Suara rakyat, setuju. suara Tuhan, Pak. Iya. Nggih. Bangga Nek setuju. tahun ngarep wayangan dalange kok mboten kula, nek celorot ijo kan kulon kula mboten melu-melu. Oh, siap. Siap. Wong tak- mikul suket maksudnya. Tak jori abang. Neng mesti menang abang. lek. Ah, iya, nggih, nggih, nggih. Nggih, nyuwun ngapunten. Nggih, wonten Niki- dawuh malih. Niki wau pesan saking Bapak Sutoyo. Oh, nggih. Nggih. Niku wonten nggih pudun cantumne pengen gending napa niku jenenge Blitar Malang. Gitar Malang napa niku? Berarti Karangkates. Oh, Wah. Kanton nyebut Putar Karangkates lho, Pak. Karangkates. aku lek mikir tak rewangi. Jariku tak wolak-walik. Nyun kampun, panjen kula nunggu kalih seni niku panjen kula demen. Nggih, Ning nggih. sayange kula wegah belajar. Oh, nggih, nggih. Tapi seneng. Nggih. Seneng nggih. Seneng gelem nanggap niku pun jos. Nggih. Senenge kliwat mung bendak taun nggih nanggap. Nggih, lakoni kok Bapak. Lagune Blitar Malang. Nggih Blitar Apa Malang. itu Karangkates. Nggih. Walah, aduh. Nggih. Bisa, Dik. Nggih. Oke, di sini dulu ya Bapak, kalih ngancani Dik Siap, Lintang. nggih, nggih. Oh, Nggih, niku Dik Mungkin Lintang bare niki kula nggih tak nyanyi nggih. Oh, siap. Wah, nggih. Oh. Siap. Saged napa mboten niki panjake? Napa-napa? Lagu gendinge meneng. Apa kok? Meneng yo rasa ditabuh to, Pak.
Monggo, Dik, Kairo, monggo di Karangkates. Karangkates. Nggih, monggo Karangkates. Langgam ya. Dilanggamnya dulu. Mangga. Mangke joget nggih Bapak nggih. Oh joget. Wah, nggih siap. Kendangane gonggomino, tayub tulung aku. Oke, nggih ayo. Yuk. Mangga. Karangkates dados Dik Lintang Kairo bersama Asta Pratama. Yuk. Ayo, Lintang. Karangkates bendungan wewengkon Malang. Kinclong banyu ning gugah kenangan. Saben liwat tumuju ing Yo, asprama Mas. wetan. Jogete, Mas. Terus numetes hatiku teratapan longga cecer sona alos rek manik koran lawas pinongko dadi kasure catur netra nglaras kambang asmara sumilire angin buka rasa mbok iya eling Karangkates ning saiki kowe ora ngrewes Karangkates ninggal tresna aku kowe nate sumpah prasetya ilang mas pram saiki ana ning endi tanpa pamit tekan yo layani janji suara ati mong tansah tak enteni Karangkates ninggal tresno kang sejati goyang banget Karangkates bendungan wewengkon Malang selama banyu ning gugah kenangan saben liwat pinuju ing asprama wetan loto metes atiku teratapan longga cecer son alos ring manik peran lawas pinongko dadi kasure catur netra nglaras kambang asmara sumilire
Nggih, sampun katuran karang kates, Bapak. Nggih, kados pundi, Bapak? Iki tasik setunggal bundutan. Napa niku? Sisi deman. Oh, nggih sesi deman. Sesi deman. Ben dikancani. Nggih, monggo. Ya ampun, matur sembah nuwun sanget, Bapak. Sampun repot-repot, matur suwun. Mbak Renjel sesi deman ya. Ya, jemeneng ngancani di lintang. Monggo, Mbak Renjel. Nggih. Nggih. Sampun, Bapak. Nggih, matur sembah nuwun sanget nggih, Bapak. Lancar rezekinipun, nggih. Matur sembah nuwun nggih Bapak nggih. Ngatos-ngatos nggih Bapak. Ngatos-ngatos, Bapak. Anu Mbak Renjel, Nggih. ngancani di Mas lintang Akbar. ngaturaken nuwun nggih menika langgam sesideman. Langgam sesideman. Menika nggih made in Blitar. Karya Made in besar Blitar. Ki Haji Sukuron Suwondo. Nggih. Nggih, lenggahipun di teng sanan kulon mriki. Ya, sesi deman langsung buka celuk mawon. Buka celuk nggih langsung gini Nggih, nggih. langsung. Ya, coba kaya ngapa? Mangga Dik Lintang bersama Mbak Renjel. Ya. Yuk. Luweh becik patenono timbang pepisahan redyangkang sulestya pari wangi semudono marang kula Liwat kincanging alismu tatandor anggelandang rasaning atiku senadyan wasling serayo swaku aku isih mampu ngeladeni solamu monggo kowe bocah gunung senadyan bocah gunung ketukangan dirimu jiwa ragaku kok ora kehormatan mantro hubungan pinjo Ugi menika wonten pamundutan kagem tamba lungkrah saking tim Wirawiri. Menika ngersakaken setunggal selindang biru angka kalih Gambang Suling. Nggih dipun pinangkani. Yuk dilanjut monggo. urip ana kutha gedhe kowe tatokane ngemasai sini kowe apa wae senatian sesideman meski kasabaran ayo Renja Adenta Astra Brata Astra Brata
kono buta gede gawe tak bukoke rasa sini tadi apa sayang sesedem mesti tak Terima kasih Dek Lintang dan Mbak Ranger. matur Lenggah sembah riyin. Sampun ngaturaken pamundutanipun Bapak Kepala Desa, Bapak Lurah, Bapak Sunari. Iya, Ki uga ana sing ngresake tamba kangen saking Bapak Libom Jaya Audio. Oh ngono. Iya, mengko dipinangkani ning luwih dhisik iki dijangkepi dhisik pamundutane saka pemerintah Desa Sumberjo ingkang dipun pandegani dening Bapak Sunari menika nggih ngersakaken wujudipun caping gunung. Iki kudu dibawani, kudu dijenglengke no. Oh ngono. Aku entak njaluk, sing jengleng ben kancaku sing gedhe dhuwur gagah pideksa godhek wok simbar jojo. Wah iya. Ya, adik tingkatku ana iki. Ya, Mas Victor. Oh iya, gagah gede dhuwur. Gagah gede dhuwur. Aku kalah bagus lho. Oh iya. Ben genjleng caping gunung. Ayo, Tor munggah panggung sik. Serampatno, Mas. Serampatno. Iya, yo. Bunuh diri lho Tar. Masya Allah. Ana wong ngrusak ciduk. Tak siduk piye to, Mas? Selamat malam Mas Victor. Wilujeng dalu Mas Akbar. Alhamdulillah. Iki warga masyarakat kene delok jogetmu ki gumun. Kok gumun? Wong sak lemper jogete apik era. Kaya ngene kok lemper lho ya. Nggih, mboten jauh napa Mas Akbar? Ada permintaan dari Bapak Kepala Desa atau Pak Lurah. Nggih. Pun caping Caping gunung. Dibawani sing jengleng sampeyan. Kula. Wah iya no. Jengleng sapa, Mas? Jengleng tak golekne musuh loro. Kowe nek siji ki ora entek. Loro. Ya oleh apa ya nyumbutne lehku jamu Mas dadi loro. Nyumbutnya apa? Lehku jamu. Lah. Tak golekne musuh ya. Goleke Mas. Mbak Dintu karo Mbak Pesek ngadeg bareng. Ya. Jadi iki ceritane Mas Victor duwe bojo loro. Loro. Ya. Bojone ya kudu sabar, eneke kuwi ya dipangan. Enak ya ora enak ya kuwi. Sepoti Cok. Yuk, sepoti. Heeh, ayo.
pertama dan istri kedua. Oh iya. Kudu adil lho duwe bojo loro iku kudu adil. Kudu adil, Mas. Ayo disapa sik no bojone disapa sik. Pas sing tuwa apa sing nom sik ya? Ayo sembarang. Kuwi lujeng dalu Yayi. Alah, Ger. Heeh. Sik sitake. Piye, Mak? Wis yo. Iso piye mak lho. Piye sayangku? Wah. Lah kaya buta ngono carane guyet di nerang. Karo bojone kudu kasih sayang. Kasih sayang. Kasih sayang nah aku karo kowe kasih sayang kok. Kurang kasih sayang piye karo kowe? Syukur mutar kowe. Dek wingi tak sayang, dek kae tak sayang. Iki mau yo tak sayang. Kok jare kok kasih sayang sing ndi sing kurang, Bongkok kowe. Yo ra ngono. Maksude ngene lho, Yang. Piye? Awake dhewe iki nang kene iki Alah. bah jan kaya nyunggi tremos. Aja mbok cengkiwing kowe kaya nyengkiwing galon, ngerti apa ora? Iya. Yo umume iki lho, yo digandeng Iya, kok piye iya. dirayu. Digandeng. Dan Bah, lho rupane wae karo bokong padha lho jejer. sopane bokong. Raine kaya bokong. Mosok kok ngene gandeng. Mbak Denko, Mbak Sri. Nggih. Bawanono caping gunung. Nggih. Nanjakne bojomu kaya apa? Cek ampuh ora ndek. Iya. Cilik anak ampuh ya. Cilik anak ampuh, betul lak tandange. Ngejar. Waduh, Tandang. rambutnya dawa kaya ngene lho. Apa? Ya tandane apa ngono kuwi? Tandane yo wibawa. Oh wibawa. Kok ben wibawa. Oh gagah. Gagah ngene kok ora ngerti ya. Piye nek gagah? Tangane piye? Malah kaya kucang. Yo, siapa sih mangga? Sing nom sik. Oh sing nom. Jamune sing nom sik. Yo. Wah lho lho. Urung kok. Nyeruduk. Aku nek ngene iki kudu ae. Halah. Ayo Mbak Sri. Saben bengi nyawa Wah, siap. Ya. Gur Piye? sak bokong ae. Komentarmu piye sik genjelengane bojomu piye? Ya gur kerih ngono tok. Alah, keri-keri yo nek ditlateni lak penak wis to. Dek ben yo nganti mili-mili ngono. Keringete lho, keringet. Iya, iya. Istri kedua. Iya. Yen memajang Adeh. among karo janur kuning. Janur kuning. Alah piye? Janur kuning. Alah piye? Janur kuning. Asih, janur kuning. Janur kuning. Janur kuning. Ya. Sik to, kowe genjeleng bojomu sing nom iso kok genjeleng Lah, iya. sing tuwek ora iso kuwi ora adil jenenge. Ora perkara Karo kono iso muni karo kene kok klotak jane. ora perkara kuwine. Sing pecah apane? Weh, kok pecah piye to? Lah kene iki genah pas ya to umpama gak sahancek-ancek iki sik kena nek sampean iki dadak ancek-ancek. Ngono. Oh, Kurang dhuwur. Kurang dhuwur. Ayo rene. Rene kurang dhuwur. Nek penekno kono lho, penekno kono. Nah. Jajal ning kono. Jajal muni apa ora kengko? Kok Iya. anjelok rene ta? Medun rene. Heeh. Sing medun ndak sesek. Bongkol carane. Umume yo sikil. Saya kene nanti Pak nek kene. Ya. Siapa ayo? Jajal. Mbak Denko neh, jajal. Mbak Denko neh, jajal muni apa ora? Nek karo Mbak Denko wis jumbulke dhuwur kene. Iya, dhuwur ta wisan. Oh, iso pas apa ora engko? Kembang wae weton.
Nyedak ora no. Terus. Kuwi apa jane? Sama yak iki apa lho iki? Masa kamu wis basah? Wis piyak ya. Lanjut, Mbak Sri. Suwe-suwe malah kaya jenglot to. Jan karek sisa-sisa iki. Terima-terima ya, Mbak. Terimakno apa? Alah. Lah bojone kok diceluk mbak iki lho. Mbokne. Heeh. Terus? Ya. Bokonge. Kayak kethek. Karo bojone iso kaya kethek. Romantis kok. Romantis. Panggilan sayang ku lho. Oke. Ngono lho, Nyuk. Iya. Ya, Bro. Ya. Terus no ya. Ayo, terus. Panas. Bojo lemui ngono kuwi penake. Masa? Wah, jan iso ngepir dhewe. Kaya roro wae. Ya jare. Kayak tahu-tahu wae. Alah jare wong-wong ngono kuwi lho. Nek kok dalange ki lho ngerti. Gak. Dalange suci kok. Suci. Terus. Suci apa? Suci apa? Alah, gak. Ya. Panas udan lengaling sayang. Caping kono. Dan gergi lagi lho tok. Samar nek nyenggol tenan. Ya bener jare bojone sing nom lho gur kerih tok. Kok telateni penak. Ya terus. Panas udan yo. Wis kok. Wis tok nek. Nadyan wadon sareko Satya Yuk, masuk langga.
Terima kasih Mbak Dinko, Mbak Pesek, Mas Victor. Duk, biyen engko perkara lagu liyane disambung ning Pathet Saka gara-gara. Oh ngono. Ditutukne sik lakone Semar Mbangun Kayangan, Semar Mbangun Kayangan. Oh ya. Perkara lagu-lagu sing durung dipinangani mengko